Halo, ketemu meneh karo aku Sakti Nugroho Juju lan kawan-kawan saka SBC kabeh. Nah, iki saiki tutorial aku ra dhewean iki, kanca-kanca do kebal. Nah, iki saiki aku mengeki tutorial ning kowe-kowe kabeh kanca-kancaku. Tutorial iki jenenge ciwi sekret. Ciwi ngono. Ciwi sekret apa elektro sekret ya, piye, Cuk? Suarane iki koyo ngene pokoke. Nah, ngono kuwi to. Kuwi gampang. Kowe nek koyo ngomong ciwi lho. Ciwi tapi dibatin, ora dibatin tapi piye ya? Mendesah lho. Ciwi. Dadi huruf vokale iki dilangi kabeh lho. Dadi kowe ngomong ciwi ngono kuwi. Dadi koyo huruf vokale dilang kabeh, dieling-eling ya. Huruf vokale dilang kabeh. Dadi ciwi. Dadi metune mung angin tok karo swara ciyi ngono kuwi. Ciwit ngono kuwi. Ngono kuwi. Nek mlebu beat piye, Cuk? Apa meneh nek ngene iki digawe cepet. Nah, ngono kuwi mbok gawe cepet ya iso, apa digawe rada lambat ya iso. Sakarepmu cah kowe meh gawe kreasi piye, pokoke intine ciwi ngono. Ciwi kuwi nyekret ciwi ngono kuwi. Nah, sekian tutorial saka SBC Solo Beatbox Community karo kabeh. Aku karo Jojo lan kanca-kanca saka SBC mohon pamit. Dadah.